Lho aku mau seneng lho karo Pak Mudin kene. Heeh, Pak. Piyayine niku lembah manah, alus. Prasaja ya, Bu. Prasaja, kuru ireng manis kaya mantan pacarku mbiyen lho, Pak. Sing saiki dadi polisi. Nah, Sampeyan gak usah cemburu karo Pak Mudin mau. Nyet aku tak lirik mau ket mau. nah iya. Penuh dengan barokah pancen Kyai ngono kuwi Nggih. tenan, luar biasa. Mula wabil khusus ibu-ibu sing masak wonten dapur mang paringi utawi mang caosi tembang kangge panglipur nggih tamba sayah. Sing dikersakake ya kuwi mau nyidam apa jenenge? Udu anu. Sesideman. Cek. Sesideman nggih. Sesideman. Nggih, Lenggah mawon nggih. Mbah Jaya nggih leres. Lenggah mawon Pak Dalang. Lenggah. Ya jumeneng dian wae gelem ndeni srepek. Tapi awakku saiki malih lemu lho, Pak. Wis rusak ngene iki aku arep ngadeg kok isin aku. Lemu ora apa-apa, wong wedoke lek lemu kaya prau lho, ditumpaki ora uling malah. Slendro songo, deduk deduk. Sumastra carep ning repala. Carep ning repala krama maring gending pinatot lawan Wirama. Nggih, nyuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya menawi Bu Kesi wau matur bilih awake saya lemu niku pancen nggih leres. Ning menggawe kula lemu niku mboten perkara pripun-pripun ning atine niku tentrem merga dheke dipek bojo karo dalang sing lumahing jagat kurping langit, wong lanang sing paling setia kepada istri. Ha iya. Mula ya tentrem atine kaya ngono. Wah, matur nuwun nggih Mas Dalang. Wah, sampean jan ngelem aku tenan bengi iki. Padahal ning omahe ora tau mbok lem kaya ngene lho. Padahal aku ning omahe gawe teh, gawe kopi kepahitan lek mau maido. Teh kok pahite kaya Aku ngene. teh karo apa kopi ra seneng kok. Sing seneng napa? Susu. Aja ngono isin. Pasihan 5 sempurna ngono lho. Lek ngeten kula gadah parikan. Apa? Ikan bandeng gurih rasanya. Eh. Pak Cahyo yang ganteng, Bu Kesi yang punya. Wah iya. Aja sampe sing duwe wong liya tak tembak dor. Nggih. Yo, Ana bandeng napa? kok kena dibedhek. Cakep. Pak Cahyo ganteng senenge dolan ning kali kethek. Beh, apa kuwi? Kuwi tempat apa itu? Ora ngerti bapak-bapak kae nggih Pak nggih. Napa Pak niku? Santren. Niku pesantren. Oh, pesantren sesuk aku tulung jaan rono, anakku tak pondokke ning kono, Pak. Ya. Heh? Genah payu kowe malah. Matur nuwun Bu Inggi nggih. Sampun dugi griya kula kalih bapak-bapak perangkat. Wah, jan remen sanget nalika Bu Inggi kalih perangkat desa rawuh teng griya kula Njaten. Nggih namung kula cepaki wedang ngoten nika lho Bu, ngapunten. Nggih. Niku mawon mboten damel piyambak Bu, niku njukuk ing warung. Aja ngono. Ayo gendaret dituthuk Mas. Iya. Ditabuh tuthuk kaya palu wae ora kaya. Sik Pak, kuwi Pak. Sesideman Pak kok Sri Huning ora. Sik ta Pak, si Sediman apa Sri Huning nyuwune jenengan? Sesideman sik ya Pak. Nggih. Oke, engko Sri Huninge lek goro-goro. Waduh, kaya dalange nata dhek. Saking senengku lho Pak, yahene iki ning Bandaran Senori kene iki jan urung wayahe metu sego. Saiki wis metu sego kotak lho, kudune jam 1 metune ning gandeng panitia ibu-ibu sregep tenan. Pun medal nasi kotak. Wis metu. Sampun. Tengah rolas, biasanya tengah rolas aku yang metu. Ayo, nembah ya, ngapain ya? Ayo, Nakal, jorok. segone kuwi lho arek. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus
Gandeng sampean ki dosen kulino ngajari mahasiswa. Njajal iki raketa nggen cakepan sowan menyang kutha gedhe iki ajarno iki cah cilik-cilik iki. Iki lho kepenakan untuk 50 iki mau Dan. Ayo. Tole sik tiremne Bu Kesi ya. Sampeyan gelem tak ajari nembang ya, tak warai nembang. Junggu-janggu anake Prapta lho, junggu-janggu. Cah bagus. Dimirengke Bu Kesi, dirungokne. Tak warai nembang ya. Sithik wae, mengko lek iso sampean tak sangoni meneh, tenang wae. Coba diterokke bareng-bareng ya. Dimirengke Bu Kesi sik gendut. Samang Bu Kesi. Sowan menyang. Kuwi tok ya. Sowan menyang. Yuk. Jiro lu. Al-Fatihah. Kurang dhuwur sithik diunggahke ngene lho. Sowan menyang. Yuk. Ape luar biasa. Sithik kas ya, separuh kas. Aja rame ae le. Lek Bunda nembang ki aja omong wae. Bundas saya. Dimirengke. Bunda enggak mireng tabuhane gender kok ya. Lah kuwi ngrasani sampean kowe mau. Pripun? Jare Bu Kesi ngene dhuwit bae ngapusi. Ya engko bariki ya. Heeh. Yo. Sawangen aku lho. Apa? Tak rayu, sampeyan tak rayu. Balenono neh. Angungkrum marang Mas Cahya. Mung emane Mas Cahya lagi neng kali kethek. Atoh. Makasih sembah nuwun Bu Kesi. Yo saya ganti nanjake bintang tamune. Tur rata-rata bintang tamu men tak caosi info Mbak Tatin iki. Bintang tamu yen nang kene mesti ya dirubung karo cah cilik-cilik ngono kuwi. Yen Mbak Elisa mbiyen ki ninggali cah cilik-cilik kuwi udakara 1 juta. Ya. Gandeng iki taune beda paling ora ya 1,5 juta lah nggih anak-anak. Iya. Ya tumpake sepur men jumeneng Mbak Tatin Lestari Handayani Didot. Oke. Kaya sing tak aturake ngarep mau Mbak Tatin, seksine wong sakmene mbane iki. Pripun? Mbak Elisa mbiyen ninggali 1 juta. Niku rak Mbak Elisa ta nggih? Nggih, Mbak Elisa. Nek Mbak Elisa ya pen kajenge Mbak Elisa. Terus Ya, sampean beda mesti ya? Beda. Luwih akeh ya? Ya nek aku ya ndelok engko njajal saking bulurah piye. Mongko bulurah liwati Bu Kesi. Berarti Bu Kesi. ndelok Bu Kesi piye iki, Nggo? Oh, nggih Bu Kesi ya piye. Dadi Bu Kesi ndelok nang dalange lah tergantung kok dalange piye. Lah aku manut bulurah piye iki bulurah? Malah ubeng-ubengan. Lempar-lemparan. Nggih menika nderek sowan wonten Banaran nggih Pak Cahya. Nggih, Banaran Sidoarjo Senori Sidoarjo, Tuban. Senori Tuban menika Nggih. nembe sepindah menika kula sowan wonten mriki matur sembah nuwun. Menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki. Menika acaranipun bersih desa nggih. Inggih utawi sedekah bumi. Oh nggih. Menika nderek ndedonga Pak Bu, mugi sedaya masyarakat wonten Banaran mriki tansah pinaringan slamet, sehat, kathah rezekine. Rezeki ingkang berkah barokah. Nggih, amin. Matur sembah nuwun menika sampun napa jenenge kersa nimbali Tatin sing kaya dream nggih. Matur nuwun Pak Bu, sedayanipun menika nggih nganten iki wujudipun dream ning dandan nganten iki. Aja kloro-loro ngono kuwi lho. Lah ngapa? Mergo kaya dream akhire awakmu viral. Lah. Jajal awakmu kuru aking ngono kuwi malah ora kondang. Piyayi kene iki mergo kulino nonton ning YouTube, nonton ning TV karo Sinden Tatin kaya apa ambak sampean lemu ning nyatane gemesne. Nggih napa mboten Bapak-bapak? Lho, kuwi penggemarmu kuwi, Tin. Ra mungkin iku mau sapa sing ngomong nek kaya dream. Aku. Terus Lah kuwi mau dream nggih ada apa? Minyak toh? Minyak. Mongko nun sewu sponsor terbanyak di sini napa Bu? Pertamina nggih. Lah niku biasane lek sing jenenge lenga diadain napa? Dream. Lah kuwi dream ki penting. Tanpa ada dream dan minyak, mokal iso bersih dusun wayangan nanggap dalang cahyo sindene Tatin Titot. Lho ngono kuwi. Mula tepuk tangan untuk dream kita malam hari ini. Bapak Ibu kaya tepuk tangan nggo dream lho.
Iki wong ya aku iki kangen dandan 2 jam lho Pak Yoyo. Ngapa? Kok isih-isane dunake drem mbok liyane drem nek ya ono ta? Lah nek liyane enek. Apa? Gentong. Malah saya ning kowe iki mbok ora sia-sia karo wong wedok ngono lho. Sia-sia Mas piye saya. to, Nduk? Ora wong ya nek wis cantik ngene iki ya oh Mbak Tatin sing cantik ngono ora Mbak Tatin sing kaya drem ngono kan ya jenengan nek ora tanpa wong wedok piye padake? Lho ora apa-apa. Lah aku ora masalah. Nun sewu ya, upamane ning donya enek lanang tok apa wedok tok ya. Hah? Sing rugi tetep wong wedok. Kok isa? Lek wong wedok tok bingung arep piye? Lek wong lanang tok ora masalah. Sik nek banci, ayo. Ya ora lah. Masa ya karo ya jenenge wong wedok. Lah lek eneke kuwi witekne ngopo? Kayak apri ya lumayan kae. Sajake kulino karo banci iki dalange. Ya ora jenenge lanang karo wedok iki wis dadi siji kaya Adam Hawa mau lho Pak Yoyo. bener. Dadi anane wong lanang kuwi ya karo wong wedok ngono. Dadi nek karo wong wedok iya aja sia-sia. Wong sing sia-sia iki sapa to? Sponsor terbesar untuk Banaran Bersih Dusun niki saking napa, Pak? Pertamina to? Pertamina niku napa to, Pak? Minyak to? Nggih. Minyak niku diadain napa? Non? Apa? Drum nek mriki drum. Oh, drum nggih. Malah- Drum nggih. Lah kowe milih drum apa drum? Ayo. Nek kula kados drum Pak Bu. Lho, iki ya tunggal dene padha lah. Nggih monggo nek anu masyarakat wonten ing mriki ajeng madhahi teng drum monggo. Ya aja mutung ngono kuwi. Lah sampean mumpung ditimbali dipercaya karo Bu Inggi karo panitia masyarakat mriki supaya nglipur piye carane memberi hal yang senang untuk warga masyarakat aja mutung ngono kuwi. Ya urung apa-apa kok wis dipadake drum. Nggih. Ya wong lagi tengok-tengok cantik lagi menikmati makman saka sing diparingke panitia kok Mbak Tatin kaya drum. Aku langsung, "Hah? Kaya ngene padake drum." Tak Sik to, glundung. sing nyek lah aku to. Heeh. Sampeyan ora ngerti rahasiane seorang dalang. Dalang iki anggere nek sinden dielek-elek, biasane dhek malah seneng. Oh, berarti sengit dulit. Ya aku lho gur ndulit tok gelem, sapa sing gelem kaya ngono kuwi? Lah maksudnya? Ya ora iso tegese senengi tegese memberi perhatian khusus kepada sinden itu sendiri. Oh, nek jenenge ngono kuwi berarti nek umpamane ngunek-uneke berarti sayang. Murah nyapa kok sayang? Lah piye toh? Jarene kuwi mau piye nek ngunekke ngono piye mau? Perhatian. Perhatian adalah tanda dari Seneng. berarti jenengan seneng kula. Seneng antarane dalang karo sinden. Tenane. Ya wegah mosok aku gedene semono mlebu ning drum ya gah. Ya aku ya wegah dileboni ngono sakmono gedene kono padake iki ya gedhe ning cilike. Sae-saesane. Yen cara ngene jenengan pundi, Mbak? Alamatnya jenengan? Oh, nggih, nderek nepangaken nggih Pak Bu. Kula menika saking Sentolo Kulon Progo Yogyakarta nggih. Dadi wau mriki niku perjalanan kurang luwih 4 sampai 5 jam. Dadi iki ya adoh kono adoh kene tundekke drum. Matur nuwun nggih Pak Yayan nggih. Sami-sami. Nggih, jan. Dalang kok le jan apik tenan ngono lho. Ora ngono kapan jenengan iso silaturahim karo Piyai Banaran kaya ngene lek ora lantaran Pak Cahyo Kuntadi kan ya moga. Oh, Ya nggih. toh. Matur sembah nuwun nggih Pak Cahyo. Nggih. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten ing Banaran menika. Lek cara desane jenengan kampungin jenengan ngono jenenge apa? Lek kene kan sedekah bumi, kono apa Nggih. jenenge? Mriko nggih merti dusun. Merti dusun. Nggih. Ada perbedaan apa mboten antara Banaran kali Sentolo? Ya bedane ada. Bedane apa? Bedane nek nggon mriko iki mengko sing nonton rapati akeh. Oh. Nek mriki jan tumplek blek sakmene saking mriko ngantos mriko menika manusia sedaya lho niki. Nggih, ya dicucukne wiran kuwi 300-an kok. Ora nonton ya rugi. Pinten iurane? Enek sing 300, enek sing 250, kene undha usuk ngono kuwi. Oh. Minim iki 130 iki merem dipek pisan. Niku saking masyarakat nggih. Nggih. Nggih mengko lantaran panjenengan. Nggih. Panjenengan terus kula. Heeh. Kira-kira kinten malam hari ini saya berapa? Lho saru, mosok ngono diomongne nang kene. Alah kok dadi Bu benjang malih nek menawi ajeng nanggap kula mboten sah liwat dalange nggih. Soale menika guntinge landhepe pol iki. Aku ora gunting, Lah apa? ngelongi. Oh, berarti nek ngelangi jatahku berarti ki wayang gamelan dan sebagainya ki aku yang melu duweni lho. Kok iso? Lah kok nggon aku yang melu mlebu nggonamu? Heh? Nggon piye ta ya? Nggon aku Heeh. mlebu. Hah?
Ora iso wong drum ki adah kok mlebu ngendi ora. Maksudnya iki dadi Lah, wah bener kuwi Pak. Leres nggih. Ngene Pak Dalang mlebu ning drum nggih. ora bapak era muni drum kok nek Pak Dalang mlebu ndamu iso ngono. Maksudnya iki kula iki ya melu urun tuku-tuku ngono lho wong ku ya termasuk duitku barang. Lah iki pancen milik bersama. Biasane engko lek poso iki didol dhewe-dhewe iki. Yo aja ngisen-ngisen ke dalang kondang. Lah aku ki ndek entuk saweran pas ning Surabaya ki lho ning nggen apa kae? Nggen Mabes kae entuke dhuwit 10 juta tin. Langsung tak tukokne lemari. Kanca-kanca nggo klambi ae lebokno kene kabeh kaya ngono kuwi. Lah yo sing bener ya ngono kuwi wong milik bersama. Wah iya milik bersama rumah samu piye? Ya jane nek ana saran ya didumke ben nggo tumbas sapa ngono. Aku suwi-suwi kapok tin nang lantarne awakmu kok undet-undet masalah duit. Aku isin ngono. Lah piye ta? Lah jenengan ra butuh duit. Ra butuh duit. Ya butuh duit nek demone ning kene aku sing malu ora. Lah aku gur ngomong lho, gur ngomong karo masyarakat. Pak Bu, benjang malih nek ajeng ngundang kula ampun lantaran dalange. Meng ngono kok. Margane dalange guntinge. Oh. Bu iki melu sapa to, Bu? Masa ala Tatin teko kene sing nelpone aku mosok muni londap-landep ora. Sing landep iki lambene Tatin kuwi malah. Ya ora, nggih pokoke terima kasih nggih Pak Dalang. Sami-sami. Lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki duwe sedulur anyar. Sesuk meneh dadi nek wis denarene iki rak ya engko dadi seduluran ngono. Tahun ngarep ganti bintang tamu ya. Ya ganti dalang bareng kok. Aja. Aku iso kok tahun ngarep kuwi. Wis di DP ta? Wis Kowe ora ngerti, tahun wingi iki ganti dalang mergo aku karo kanca-kanca ora iso. Akhire ya balik meneh. Ini tanda cinta kasihnya warga masyarakat Mbanaran karo Bu iki terhadap Madangkara lho ngono kuwi. Oh, nggih. Saestu ta, Bu? Nggih, mergo Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Lek dalange pengrawite tetep lek bintang tamune salin-salin ngene. Ra apa-apa. Aku sesuk ya arep rene dhewe wis ngerti nggone kok. Rene dhewe rene gamelane rene sinabu arep ngopo? Iya. Nang perapatan jare bapake ngopo nang perapatan? Nggowe ciki-ciki ya, Pak. Nggih. Nah, lek ngono ki mau pamundhute Bu Lurah, Bu Inggi, lek kene istilahe Bu Inggi, Mbak. Oh, Bu Ngersake Inggi. podang kuning. Oh, Sampeyan iki ora. Menika wau bulure namung kertas tok. Enak duwe akeh pancen. Endi? Ning tak dumne cah cilik-cilik iki lho pisan. Waduh, balik kele. Lho. Lah Kowe iki jane sinden apa kotak amal ora? Lah ya Cah cilik kok kan tegel. nyuwune kuwi to. Paling ora aku iki nambahi cah cilik-cilik ngono. Alah kok sik yo le aku ora entuk-entuk le, engko entuk tak geke ya. Oh, genah. Bareng saiki cetil ngono ya jiro lu. Cetil. Pani omoni cetil ngono. Tak selentik engko. Wah. Ya, piye? Mbak Tatin piye? Piye ora krungu? Kocen heeh. Wong ya ora dikei apa-apa kok wis jejaluk. Kono anteng nang kono ya. Dimatke sik Mbak Tatin sing cantik kaya drum. Ta dimatke. Disekseni kaya drum tenan apa ora ngono ya. Ora aja kloro-loro ngono kuwi. Ya kloro-loro wae. Oh lagi ketemu nang kene pisanan kok dunekke drum. Lho drum aku ki minyake ngono lho, Din. Tegese aku karo kowe bersatu padu terus ngono lho. Minyake ra nek drume akhire ya kutah nek ndi-ndi ngono kuwi lho. Ngono berarti malam hari ini berarti dengan dalang ki saya kun tadi minyak mambu. Ngono ya. Minyak kapak. Menika napa wau lagune pedang kuning? Podang kuning Bu Inggi sing ngersake. Bu Inggi, pedang kuning Bu Lurah pundi ta? Bu Lurah. Wah, nggih, wah lah sing cantik sekali nggih. Awas Bu. Ngapa? Wong sida meneng kok. Agem bawa Bu. Nggih. Nggih. Nggih, nek agem bawa niku biasane ten Yojo 300 Bu, nggih. Yogja ya Yogja Tuban beda nggih Bu nggih. Ayo. Nggih, ora apa-apa pokoke sing penting menghibur masyarakat wonten ing mriki. Aja njaluk karo Bu Inggi wis paring akeh 300 tak siapi anggere apik. Lho iki. Waduh, lha kuwi apik apa orane ora ngerti engko ya. Pokoke lek apik 300 tak kene kowe ning parandene kok elek min 300 we. Tombok berarti. Tombok ora nggih. Nggih, ampun. Yo aku bawa leksana iki paringane Bu Inggi tak caosne jenengan iki 300. Ya. 300 matur sembah nuwun nggih Bu Inggi. Nggih, Nggih, iki sami-sami. janjiku nyolenya 100 wae nyo.
Ora do meneng wae kok kuren. Ngedume piye lek 100 tok e? Lah, ya songo iki nyepleh 1000. Lumayan kena gitu cilok. Nek nggo tuku cilok lumayan wis entuk 70.000 to Le. Ndelok wayang entuk duit wah lumayan ya. Lho calone bocah-bocah kuwi iso lek sunatan utawa rabi, yo njaluk ditangkapne wayang. Oh nggih, kudu. ngono kuwi. Dalange sapa Le? Sesuk nek sunatan dalange sapa Le? Hah? Oh wis bar sunat tok. Lek rabi. Nek rabi kapan? Ya sik suwe. Wis suwe ya. Bar sunat tok wis eno. Nggih. Menika ugi kula aturaken dumateng para pamirsa ingkang mirsani Mbak Tatin lumantar streaming YouTube. Mbak menika? Nggih niku. Mbak, so aja nekak-nekak lek daerah Madiun monggo iki adoh tenan iki. Waduh lho Mbak, iki gek mau liwati hutan-hutan lho Mbak. Kono aku mau liwat kene iki wedi aku. Lah ngopo? Lagi wetengen hutan lho. Oh. Gek dalane ciut ngono. Ah iya. Ning kula nggih anu wingi nate ten Tuban, ten Jatirogo napa pundi nggih? Jatirogo nggih. Dadi ketuban sudah 2 kali ini alhamdulillah. Ketuban. Nah iya. Ketuban. Heeh, ning Tuban. Nah, nang Tuban lho maksude. Padahal iki senengane arep mlesetke wae lho. Ora kok ya, aku memang meluruskan kok ya. Tak golekne kanca iki ada bibit baru. Oh iya, ini Nah, aku belum pernah lihat. yen biyen nate duwe ratu podang kuning iki tumenggung. Nah ya. Lah, ratune nanti ratune? Ratune lagi umroh kok. Umroh. Iki lho si Mutiara ki ya Ponorogo ta, Nduk? Ya coba kaya apa berdiri, Nduk. Ayo. Iki tumenggung. Ayo. Ben kenal sapa ngerti iso ketularan kondang laris kaya Mbak Tatin. Kuwi. Amin ya. Nggih. Ya. Dadi ning Madangkarai selalu ada bibit-bibit ngene iki Mbak Tatin. Oh, Jeh. Dadi urung karuan lek sak rehat iki melu aku terus ora. Suatu saat ya dheweke pengen hijrah nang endi ngono kuwi. Kuwi terus aku membibit lagi ngono Oh, kuwi. nggih lah ya nonton niku dalang sing napa jenenge? Sing sae. Nggih. Dadi yo amal ibadahe nggih apik. Meregenerasi. Meregenerasi. Pokoknya panen tumbuh 1 piye PK hilang 1 tumbuh 1000 ngono Nggih, kae. leres nggih. Terus rencananipun diajeng umroh-umroh nih sinden mungkin ya. Oh. Ah. Berarti oh sing ngumrahke Pak Dalang to? Iki Mutiara lagi anyaran ngomong sing ora-ora kuwi ora. Aku remuk ngumroh ning Lah wau sing ngene. setunggal sanjange pun umroh. Lah lek umroh terus lek liyane ra apa-apa lek Mbak Tuti umroh neng kono piye jal polahe. Dek ro krungu Fatihah panas kok pisan. Iya. Ya selamat malam Mbak Mutiara. Yes, King Dalu, Mbak Nggih. Tatin. Jenengan tesih sekolah. Tasik. Kelas berapa? Semester 4. Oh sudah kuliah. Nggih. Kuliah ya. Nggih. Semester 4 di mana? Wonten isi Surakarta. Oh berarti muridnya Pak ya Bugesi. Nggih, Kita? tapi lentu jurusan. Oh napa? Kula Karawitan. Oh nggih, Pak ya Bugesi kan pedalangan nggih. Nggih, pedalaman. Ayo nggih. Pedalangan kupinge. Lah yang kampusnya rada dalam ngono lho maksudnya. Pedalam. Ayo nggih. Daleme ndi iki? Ayo, ndi Dok? Saking pundi? Nggih, kula saking Ponorogo. Oh Ponorogo. Nggih. Mau nggih tindak mriki nggih sareng rombongan napa ki ya, Mbak? Kula wau nunut truk lewat. Oh nono truk. Nggih. Nang nggonci sing ngendi? Ngisor. Enten anu sampingin niku lho. Kok le sindian kok nono truk ki Pak Ben Dalang. tirakat sik ra apa-apa ora. Sesuk meneh aja nono truk ya. Lah nunut apa? Sesuk meneh numpak drum. Ya. Kowe mangga kok eling-eling lek lara-lara. Lah mungkin nek bledos nggih bahaya malah. Ra iso mbledos drum ki dadi jenengan mlebu drum langsung Nggih. glundungke ngono engko tekan kene ya. Kok isa-isane drum. Malam hari ini adalah drum ya. Nggih, Mbak Mutiara sing Nggih. nendang napa menika? Wonten pamundutan. Gubuk asmara. Nggih. Oke, ngono kuwi siap sedia ngono kuwi. Nggih. Gubuk asmara. Nadianto, lek sampean Mbak Mutiara apa mau gubuk asmara iki pas. Dah Tegese pripun? iki ya ora bakal ambruk gubuke. Lek gubuk tumpak idrum, wah remuk ora. Ya malah kuat toh. Kok iso kuat? Lah ya kan gubuk terus dicagaki drum ya kuat. Mong nang dhuwure kok drume kok lek ora cor-coran kok iso kuwi ora ngono kuwi. Ya kok gari ngobong. Kok isa. Piye le wis dijol le duwite? Wah iya ngono pokoke sing adil. Walah jan cekat-cekat terginas. Ah iya. Langsung didumke nyek 10.000 lah ya pintere lah. Nek kon ngitung duit ya. Bawane kok gentenan karo Mbak Tatin. Ayo coba.
Nggih. Sampeyan sik Nduk Mutiara. Wis pokoke sesuk derek Pak Yoyo sing semanggem nggih. Nggih, ampun siap. nakal. ya. Boten. Nek dinakali dalange ora anu langsung ngomong karo Kesi. Nggih, langsung laporan. Lapor langsung. Dadi karo Pak Dalang pamane sangoni pira-pira manut ngono ya Nduk. Nggih. Pamane swidak ya ditampa disyukuri insyaallah bakal Nggih. dadi barokah ngono ya. Mbok nggih. Nggih, ngono lah kok manut banget iki ya nek aku Mangane njaluk sak 300 akhire awake saya gede. ora apa-apa. Yang penting cair. Nah, cair pancen minyak diadain neng drum. Drum. Katur. Matur suwun Mbak Mutiara. Dan cilik ning ya gedhi ya. Iya. Nggih. Kenapa nih? Piye? Cilik ning gedhi. Gede apane? Suarane. Oh iya. Suara apane? Kok yo ngematke Pak Dalang iki ngematke apa ayo? Mane apa? Ngene aku cilik kok gedhi kok dadi ngematke. Mane sapa? Ngematke Mutiara. Ora aku ngecek gede tenan apa ora. Ya ya mulane kowe kok yo dadi dimatke. Ning Suarane. gede kaya apa tetep gede awakmu Tin. Apa nih? Apa nih? Semangate. Ora mungkin. Biasa ngematke. Dimatke. Ora. Biasa lah. Meh. Sini ta? Hah? Sithik wae. Apa? Matno. Sing ndi? Aku. Wis tak mane iki lho. Ya, gede apa cilik? Gede. Endi? Masalah minyake ndeledek tekan ndi-ndi. Sekarang. Saged pinarak Mbak Tatin, Oh, matur nuwun Cik. mangke kalajeng wonten goro-goro. Nggih. Antasena Krida ya. Wis dipaket karo sagung para panitia sedaya. Sampun kesesa kondur mangke artis Madangkara Mbak Birgita kula nggen goro-goro. Ya, nggih pancingan mergo penggemare Mbak Birgita ya ana. Akeh. Mbak Compe akeh. Iya. Yo rakit bebarengan nok tak derekake, Mak. Yo.